Sekali lagi Mas Bambang. Perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan mengko karepen dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem ngono pareng rawuh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe ya karo tambah dulur iya iki aku dichatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki entuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini ngono disepoti ayo
Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya apa kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun saliman kok kali. Oh sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Kathah ya Mas yang berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, biru. Luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Cocok. Bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih Mas. Loh, nganggo bawa, Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng
sangga tanah endah gumalaring taman sari nosmantara kong ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk.
Dalem. Rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis Masa kadung ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Mulai pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng loh, seneng loh. Ayo lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan karedomian ambe mangan selonceran anak wadon kedangan gending asli Banyuwangi sir-siran ambe kedangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan kira-kira. Sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, pacul Pak Heri gundul. Yo kelebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplung, semua jenis wayang kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono ayo. Tahun 2003, lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018, sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku isih eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono ayo.
Dadi jane ora ana masalah, no problem antara hari wayang dunia atau hari wayang nasional wis padha wae ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta lebih bijaknya lebih wicaksanane kepiye hari wayang dunia kuwi menyongsong gitu menyambut hari wayang nasional mergo sing didok kuwi 7 November jane bukan masalah tanggale ora ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang wah luar biasa mula cocok kawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit ayo luar biasa nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda bedane ning ngendi Dik Petro bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng ngono nggur seneng penikmat wayang penggemar wayang ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap melu nguripi para pelaku seni ngono ayo wah iya Mas matur nuwun aja lali Mas Dik Petro marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk ugi kula ngaturaken panuwun Pak ayo mau sing saka Kediri sing saka Kediri Bapak Antok jare janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan wah luar biasa ayo muga-muga bisa kaleksanan hebat luar biasa yo silingi gending-gending uga ngaturake panuwun Kang Masku Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine wah tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna, ya. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Wah, luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya. Kutut manggung. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Oh nggih kangen no soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelok barang ya, Pak? Nggih. Enggak. Wangi
mangga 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 gamangga mangga mangga midangat mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados jambi saya. Lanjut. Ombe santai, alon-alon, dirilekskan. Pakan nono
nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streamingnya. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nengke pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg lemas napa demek jenengan janten kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sanggit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Ya, ceng. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Apa mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam.
pelok, slindro, barang, monggo. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.